Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa, kados pundi pawartos dinten menika, sekilas warta dinten Rebo, 12 Maret 2021 saged panjenengan pirsani malih. Laporan-laporan ingkang aktual, tajam, lan pinarsaya sampun kula samaptakaken kagem panjenengan sedaya. Antawisipun gamelan dipuntetepaken minangka warisan budaya tak benda dening UNESCO. Sarengan kalih kula Dina Novinar menika pawartos jangkepipun. UNESCO sampun netepaken gamelan minangka daftar warisan budaya tak benda utawa Intangible Cultural Heritage. Gamelan dados warisan budaya tak benda dunia saking Indonesia ingkang kaping 12. Keputusan punika dipuntetepaken wonten ing sidang UNESCO sesi 16 ingkang 11 Desember 2021 ing negari Prancis. Miturut laman resmi Kementerian Pendidikan lan Kebudayaan, gamelan sampun nate dipun ajukaken ing UNESCO wiwit taun 2019. Lan dados cagar warisan budaya kaping 12. Indonesia sampun kasil nyerat 11 warisan budaya tak benda UNESCO. Antawisipun wayang lan keris ing taun 2008, batik lan pendidikan pelatihan batik ing taun 2009, angklung ing taun 2012, tari saman ing taun 2011, noken ing taun 2012, tiga genre Bali ing taun 2011, kapal pinisi ing taun 2017, tradisi pencak silat ing taun 2019 lan pantun ing taun 2012. Kebudayaan Riset lan Teknologi Bapak Nadiem Makarim ngandharaken bilih niki minangka capaian bangsa Indonesia ingkang ngrembaka kanthi ragaming budaya. Panjenenganipun ugi ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami kangge sedaya paraga budaya tradisi pegiat gamelan ingkang tansah semangat nglestantunaken lan nguri-nguri kabudayaan Nuswantara. Indonesians, gamelan as our traditional percussion orchestra has a very, very long and deep history. Since the 5th century, gamelan has been an inseparable part of our lives, particularly in Java, Bali, Madura, and Lombok. UNESCO netepaken bilih nilai filosofis gamelan minangka salah satunggaling sarana ekspresi budaya lan nyekuyung koneksi antawisipun menungso kalian alam semesta. UNESCO ugi ngandharaken bilih gamelan orkestra saged ngajaraken nilai-nilai adat istiadat, asih tresna, saha raos peduli marang sapadha-padha. Katen pawartos dinten menika, kula Dina Novinar ngaturaken menawi wonten kelepatan nyuwun pangapunten. Arum kuncaraning bangsa dumunung aneng luhuring budaya, mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Sugeng enjing lan matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.